Penampilan yang ditampilkan Bapak Ibu ini adalah bentuk dari kegiatan mereka selama 1 tahun. Jadi ke kurikuler itu ada masak-masak, ada apa lagi? Ada kerajinan. Ada kerajinan, ada tari tarian, juga. Terus lengkap kemudian pokoknya. lengkap semuanya ada. Tujuannya supaya mereka lebih berkarakter. Oke. Luar biasa. Masih kelas 7 udah bisa nari ya Mbak Chelsea ya? Ya, sangat luar biasa. Oke, sepertinya Bapak Ibu sudah penasaran untuk penampilan kedua Mbak Chelsea. Sangat penasaran. Oke, baik, langsung saja yang kedua dari mana ini penampilannya nih? Dari Kita cek mana dulu. ya? Oke, langsung saja. Penampilan yang kedua dari kelas 7A dengan tari topeng ireng. Beri tepuk tangan yang meriah.
Pitulya saniki prabeksan punika kalepatan kula nyuwun panapura iki kesenian karya anak bangsa jejuluke saleh karya budaya mugi-mugi melipur ati para warga ingkang legapin olyo sugeng pirsa niki prabeksan punika mbok pilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapura iki kesenian karya anak bangsa jejuluke saleh karya budaya mugi-mugi aing melipur ati para warga Pitulya sugeng pirsa niki prabeksan punika mosle wonten kalepatan kula nyuwun panapura iki kesenian karya anak bangsa jejuluke saleh karya budaya mugi-mugi melipur ati para warga
Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno wis tadi aturane agama ayo kanca sedulur Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno wis tadi aturane agama ayo kanca sedulur Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno wis tadi aturane agama ayo kanca sedulur Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno wis tadi aturane agama ayo kanca sedulur Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno wis tadi aturane agama ayo kanca sedulur Hendro Pusoro Adat ayo kaki-kaki tumindak dosa bayar lima waktu ojo nganti leno ayo dadi aturan agama. Oke, tepuk-tepukan yang meriah untuk anak-anak kita dari kelas 7 apa 8 toh ini? 7A. Oke.